Bubuk kae kebak cerita wanci latri nganti gagarina. Pendengar setia lumantar live streaming kinanti pangestu video syuting BG Audio Sound System Gantem Tur Marem KDI makarya wonten Ladan Kampung Pampang. Hai Yen liwat aku kelingan. waduh duh Bubuk kae biyen tak goler. ya iyo ya iyo Neng cagak kebak tulisan warna abang warna abang tondo isih sayang sumangga perwakilan kok pengiring mengke Pak Joko kalih Bu Lasmi. Lah niki Pak Bayan Pono niku lho nggih. Pak Bayan ya kena tunggal kecer ki lho. Iya, Bu. Catatan sajroning ati. Saya mati. Aku kowe dadi garwa marga lereng kumpul asmara. Ya iya ya iya Yang liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goler kiyong ngalah kiyong neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang eloke Kumpul asmara biyen ate tak keatom tresno. ya iya Tato batal tapo kloso kota putih ketaman asmara. kubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kubuk kae kebak crita wanci latri nganti gagarina. Jarene kan nyenggaki nggih. Ya kayak waranggono kaya nyenggaki barang ngono kae lho. Catatan sajroning ati. Saya mati. ya iya Aku kowe dadi karo marga lereng kumpul
Nggih, nyuwun wedalipun sekedap niki Pak Lurah, sekelan Ibu.